Waduh rek. Tekon dia pakmu iku. Sekolah. Wis mulai wong sik yamine. Ya ini sekolah. Aja mulai yamine aja nih. Iya. Lek sekolah nyangu kon. Sangu. Sangu piro? Sangu 10.000. 10.000. Hmm. Kena tak target iki. Sejek sangumu. Wes entek, Bos. Ah boleh. Mbok kae tuku apa le? Lawongan mulene jam 09.00. Sangumu 10.000. Masa wis entek. Tuh. Payah. Kae tuku apa bawakmu iku? Masa gak ono sisae le? Gak ono. Mbok kae tuku apaan ket mang? Kayak tuku cimol. Berapa? Cilok. Wes sih sembarang iku. Kotamu gak bledos sama ngan sakmu nakene. Enggak. Payah. Wis dah mulai dan sembayang. Ya. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa le dungan rene? Tadi ngene, Cak, bojone amean duit tanah aku 1 juta. Janjine tuh bayar saiki. Aku kalau melok lele iku le. Gak ngurus sampean bayar, aku bodoh iki. Lek kes aku gak duwe. Nyo anu ning rekening sampean ae. Ya, Cak, wis mari. Ya sih le tak transfer dikit. Wes. Loh, Cak, aku tak mulai sik lho ngono. Ya. Jane arek iki utang opo sih enggak Lo kan gajiku penulan wis tak kekno. Napa arek iku rek? Pokoknya penuh amarah dan emosi ngono. Tak kayak motivasi ae iki. Napa awakmu le? Pokoknya kepikiran ngono le. Aku ngono apa cak mat? Hidup susah, mati tak mau. Wes le. Lek masalah ning dunya iki gara awakmu ruwet. Ora usah dipikir nemen-nemen, luas gendeng. Eling ngole yo. Dunya iki mek sementara. Lek akhirat sak lawase. Oh ngono cak mat. Yo le. Dadi awakmu iki urip nang dunya mek ngenteni rong waktu. Waktu sholat karo waktu kematian. Perbaiki sholatmu maka Allah akan memperbaiki hidupmu. Wow. Oh iya. Ya. Ya wes, Sama tenandi iki. yo ngai motivasi awakmu iki le. Terus tenandine. Yo duwe le. Mangga motivasi saya njaluk duit. Yo lek motivasi tanpa duwe iku kurang afdol. Ngono le. Ayo le kene. Saikhlasmu lho le sepet lambeku durung ngisap blas ket mang. Iya saya ikhlas yo. Saya ikhlasku yo. Yo saikhlasmu. Yo aja 500 le kayak kerokan apa piye. Ka, putu piro. Kok memang ada masalah apa sih awakmu iki? Mela sendi. Loh, endi rek? Mela sendi. Iki wis, Enggak iki. Nah, ngene. kok suwe kabeh ngene le. Oh, dikai nyocok to. Celek duwe apa raimu iki? Kene tak. Yo enggak le. Suwun le yo. Yo. Kok lek duwe masalah tak kei motivasi meneh le. Kan kok kon bayarne? Wis gratis lagi siapa? Katamu cinta Aku nyanyi tok, berlebihan. Loh, hormat. Napa sampean hormat, Cak? Saman kan ahli waris lurah. Apa sampean wis gak ono. Dadi otomatis ahli waris lurah sing dadi lurah iku jatuh nang sampean. Yo, tapi aku sini gak gelem dadi lurah. Aku gelem dadi kepala desa. Piye? Dukung sampean? Awakmu kepin dadi kepala desa? Iya. Tak kepin dadi lurah? Enggak. Wah, gak dukung aku. Tapi orang anu nek, aku dadi kepala desa, sampean dadi no RW. Piye? Cocok ora? Lek awakmu dadi kepala desa, Bambu. salamu lambeku jadi okrok. Lek awakmu dadi kepala desa, aku mbok dadi no lurah. Iya. RW. Piye, cocok ora? Cocok sih, Cocok kan? cocok. Tapi tenanan apa ora iku? Iya. Terjamin 100% bohong. Tenanan. Tenanan iku. Tenanan. Tapi lek dadi kepala desa koyo kon iku kenomen le. Gak iso mikirno
Masyarakat tinggal Penting. apa ngono iku. Anu pikiran dewasa. Lagi jarang masih nom. Tadi kepengin tadi kepala desa tenang kan yo. Mel aku gini. Lah, terus ki. Lah Apa? awakmu ancene kepengin dadi kades, kepala desa. Dalan iki benakno. Ya apa sekiranya masyarakat iku nyaman dengan lingkungan? Lagi gampang. Gelem kan kira-kira. Gelem. Tapi aku dadono RW tenan yo. Iya. Tapi lebih afdol nggih. Kudu ono tanda buktine. Apa nih putihnya? Apa? Anu. Sarang hiu. Love you. Sarang heyo. Hatal. Biasanya gitu tuku-tuku kok. Apa? Mulus. Mulus. Mulus iki pikirane duit. Suwe. Duit. Oh, duit Nah. kertas. Oh, lek ngono kan tak dukung sama. Oh iya. Gelem. Yo gelem Iya. ta. Iki sebagai tanda bukti yo. Iya. Tapi aku dadono RW yo. Tapi kan berhasil kan? Berhasil. Pokoknya 100%. 100% berhasil. 1000%. Wis pokoknya berhasil. Pokoknya zaman iki terima dadi ae. Ya wes. Pokoknya aku berhasil. Oke. La. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan.